arep Dodo Pilono. Amin mineng kari pun di tau kangkai kwati dosa purwo. Eko marang sawi jati linuwih dosa sepuluh purwo wiwitan. Senadyan kathah titahing Jawa ingkang kasonging akasa kasonging pratawa kasonging bantul kathah ingkang sami anggona raharas nanging dhateng kadinegaring Kediri dasar negara kang panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah karta tata Turaharja panjang dawa pocapani punjung luhur kawi bawani pasir samudra ukir gunung dene negari ngukurake pagunungan ngenaken pasir binan ngenengaken benawi ngayunaken bandaran gede losuge sumber toyo marmo tulus kang sarwoti nandur jinawi murah kang tinuku gemah kang laku dagang layar ing tendalu datan ana pedha tilabetan ana sangsaya ning marga hari pajal momojo praja kang samya gegeya salebeting praja jejer pepet tepung cukit aben taritis papan wira ketengal rupa awit sangking raharjaning negari Kediri dasar negara gedhe obore padhang jagate jerutan cepe dhuwur kukuse adoh marang kuncarane mboten amun praja kang kairing kawula ingkang sumuyut sanadyan ing tebih tanah sabrang kata ingkang sami sumawita karana datan Bandayuda ingkang tebih samya tumiyung samya marak sebo atur bulu bekti glondong pengarang-arang peni peni rojo peni guru bakal guru dadi ngaturaken tondo lintuning sih katresnan sinten to jejuluk sang prabu nenggih jejuluk prabu Lembu Hamijaya kadhep nayaka praja patih Jayabadra tuwin Gunung Sari ing pagelaran ndher mbek amblap barkoyan doyong doyong pancak sujining alun-alun kadhesek para wadya kang samya sebo obro busana ning wadya kaya nyurem-nyurem nyosoro ting iwang Raditya teko kaya mangkono pangandikanira sang prabu ingkang dereng kawiyasa ing lesan Thank you.
niat langening kalang yuran gelara panda muncar tinong lera kekunang surem sorote tan padang kalanyaran gelar bangga muncar tetan padang sasongko ku menyar kang sasongko ku menyar wingit
nurun ung ung Iwang Condro Purnomo Sidi Tipaning Sewaning Wangi Hararas kumanyar ung hararas dululan himur Iwang Sukmono linuwe mayung ana marang panjenengan ingsun Patih. Patih Jayabadra kawula nuwun wonten timbalan dawuh sinuwun mara kepenakna anggonmu lungguh inggih kawula nggih sampun sekeca anggen kawula lenggah sinuwun kula Gunung Sari. Apa buya dadi gukuping atinira dene sira sun piji marak mangarsa kulub kawula nuwun saklengkong kagiyeting manah dupi tampi timbalanipun paduka ingkang sinuwun raseng manah kula bebasan kados tinebur ing wong mlempat sinambring gelap tuna bebasan perso kebiaring calaret mboten meninga kebiaring gelap bebasan umpamiya kambangan salomba kabeng manjaring ngalun-alun katiping samirana sak kelangkung kejot kumitir caruk wur kalian maras nanging sarung dubi wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Dewaji manah raos sing manah mboten kados marang kawula nuwun kulup apa bedane nalika sirwaning jaba banget kuwatir nanging bareng ana ngarsaning Sundar Pandarbi pikir maras nggir Gunung Sari kawula nuwun Kanjeng Rama amila nalika wonten ing jawi sak kelangkung kuwatos sareng dumugi ngarsa paduka sang notawit kula ngrumaosi menawi kawula nandang dosa nggih amung paduka kanjero mengkang menang amat jawono bebasan nantang nandang dosa pecah inggih namung paduka ingkang menang amat jawono hamilo sowan kula mbok bilih wonten karso paduka sampun ingkang siang senadyan cawan cirarti kawula namung sumangga ing asta kekalih tembung tadah wadono kakrepno kabahan panduk ing waras treng kang lungit kulup munduran kaya wanandang dosa dening ngaturake paturip ana ngarsaning sun mara bebasan sagala-galake sarpo sato tan kula marang gogore dhewe mara kulup maju anggonmu lungguh nggir Gunung Sari
ruming mula. Ruming mula. Surap sari ong ruming mulat surap sari Marmane jeneng siratuh sunawe cedak sunra ketake ora liya bakal sunajak madangake lelakon ning negara Kediri ya awis apa murcaning putri kedaton Kediri Sri Galuh si Sekar Taji nggir sinuwun saking pamanggih kula Kakang Mbok Galuh Candra Kirana nggih Sekar Taji deren purun anglanggati raos tersnalipun dening Kakang Mas Raden Panji Asmoro Bangun pramila lajeng Kakang Mbok linggar saking praja namung angin garenggar penggalih kemawon Kanjeng Rama sinuwun piye Patih Jayabadra menawi garis ngandhapi mbok menawi Gusti Ayu namung angin garinggar penggalih anggenipun linggar saking praja linggar saking taman sinuhun anjir ingkang puspita rum kasiling samirana mbre Sekar kadung ko ngas ganda niro raras renaning driya galing sang Prabu hanya rengi praptaning duto sangking jenggolo wau to duto sangking dinggola mencinon dro katia peksi kang kineploan thank you.
gumeder gumuruh swaraning jalma padha salang tunjang kaya gabah denintri bledhug mangampak cingak para mantri bupati kang samya seba sami jawil jinawil ala pata swane raden curiga nata kacarita swane raden curiga nata prateng stinggil saprung prateng undak-undakaning stinggil aduh dinawi cedhak rinaketake sigra repepeh pindha soto manggih krama sigra lenggah tumungkul kaya mendhana wadanane dasar satriya gagah pideksa limpat pasang ing graita abyor busananira Boyono poswane sang curiga nata. Ulup. Mara kepinakno anggonmu lungguh. Kalun ya sendika ngestokaken dawuh. Harjo sak praptamu onang negoro Kediri kini ngir ngih paman lulus harjo swan kulo kali sing sakoro kormuhung pangabekti kulo mugi kunjuk wonten sahandap pepoto paduko iyo suntompo raliwat pengestune pun paman tampa nono curiga nata sami wijeng rawandika raden iya yai lulus raharja sak praptaku sekecaken anggen jengandika lenggah raden inggih paman patih kulum mara agenggal matura nggir apa darunane dene jenenge sira sowan ana ngarsaning sun kulum
nuninggi ngemban dawi pun Romo Diwaji nanjiaken ngertaaken dawi pun kadang kula Panji Asmoro Bangun kalian sekaring kedaton Raden Ayu Sekartaji sinuwun kulum sumurupa nggir lan sing gedhe pangapuramu menawa anakku sekarang kedaton Linggar Songko Projo nggir yaiki lagi wae tak rembuk sing ngandhatekake susahing pun paman nggir lajeng kados pundi menika sinuwun babaring lelampahan menika sira kulub baliya marang praja matur apa anane pun pama bakal ngrekake para punggawa para wadya ngupati mendraning sekaring kedaton Kediri nggir terang tuwaca dawuh paduka parang nyuwun pamit du iya nggir duga sing ati-ati aja nganti keri kulub juri kolokto leng-leng indriya mangungkung kambuan riman ong lerlen lo tanpa kan